Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mathalu ma yunfikuna fil hayatid dunya kama salirihim fiha sirrun asabat harta qaumin zalamu anfusahum. Asobat harta qaumin zalamu anfa ahlakat huwa ma zalamahum wa walakin anfusahum yazlimun. Innal ladzina kafaru. Innal ladzina satamne wong akeh kafaru kafir sapa ladina. Iku lan tuhnia iku ora bakal nyemugihno, ora bakal nolak, ora bakal iso menghalo ngalang-alangi. Tatfaat kesira bakal iso nolak. Anhum saking alladzina kafaru apa amwaluhum. Apa dunya-dunyane alladzina kafaru. Atau dunya-dunya sing dianggep wae alladzina kafaru wala auladuhum. Lan ora anak-anake alladzina kafaru. Ora iso nyemugine, ora iso nolak minawahi saking siksane Allah, min adabi saking siksane Allah. Sean babar blas babar pisan. Wa khasahum lan tertemtokno sapa Allah huma ing amwalan aulad. Mergo li anal insana koron sak temene manusa wiat falak sapa insan an-nafsi saking awak dhewe insan. Nolak tarotan ing dalam siji tempo bisida ilmali kelawan tebusan kang rupa dhuwit rupa dunya. Wataran lan siji tempo bil isti'anah iklan jaluk tulung bil aulad iklan pira-pira anak. Wa ulai ka temongkon-mongkon kabeh ashabun nari ku pira-pira penghuni neraka hum kang utawi ulai kabeh ing dalem khaliduna iku abadi kabeh langgeng kabeh. Masalu mate perumpamaane perkara sifatu mate kesete sifate perkara yunfuku kang padha nglakoni infak. Mangane nglakoni infak sapa ladina il kufaru tegese kufar fi hadil hayatid dunya kang ing dalem ikilah penguripan dunya. Oleh nglakoni infak fi adawatin nabi ing dalem kuwi Kanjeng Nabi. Aw sedekaten utawa nglakoni infak ing dalem sedekah wa nahyalan sepadane sedekah. Iku kama salirihin. Iku kaya sepadane angin. Iha kang iku tetep ing dalem rih sirrun utawi ana panas. Manane harun tegese ana panas. Aw bardun utawa ana adem sadidun kang banget. Aso perkenani opori harus takaumin ing tandurane kaum zar akaumin tegese ing tandurane kaum dolamu kang padha dolimi sapa kaum anfusahum ing awak dhewe ne kaum oleh limi bil kufri lan kekafiran wal maksiati lan maksiat wis bil kufri ini mesti bener ini fa ahlakat mongko rusak opore bu ing ikilah harus takaumin falam yang tafi mongko ora ngalaman manfaat sapa kufar bihi kelawan zar fakadhalika mongko kaya mengkono-mengkono ihlak utawa adamu nafi nafaqatuhum tinafaqo iku ibadah bakal ilang. Layan tafiuna yo ora bakal manfaati sapa, ora bakal tampa manfaat sapa kufar biha bin nafaqah bil infaq. Wa madzalamalan ora ngani kufar sapa Allah. Allah iku gak ngani ngoyo bidia inafaqatihim kelan kesia-sia nafaqoe utawa urune pira-pira kufar. Wala kasahum tetapi ne ing awak dhewe ne kufar ya zimuna padha ngani ngoyo sapa kufar bil kufri kelan sebab nglakoni kekafiran al mujibi dalari lidiaiha maring kasiyosone nafaqah ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu jangalap sira kabeh ditonatan ing kanca privat nggih kanca rahasia atau kanca asfiya tegese pira-pira kanca pilihan saka kata sofiyun asfiya tutliuna kang ngetokno sira kabeh hum ing auliya atau hum ing pitona ala sirikum ing rahasia sira kabeh kowe kancanan nganti cerita rahasia iki jenenge pitona min diunikum kang sangka liyane kelompok sira kabeh ghairikum saliyane kelompok sira kabeh minah sang Yahudi wan Nasara lan Nasrani wal munafiqin lan pira-pira munafik la ya'lunakum khabala la ya'luna ora bakal padha ngembarno kufar kum ing sira kabeh khabalan ing kesempatan rusak khabalan ing kesempatan rusak mereka itu tidak akan membiarkan kesempatan untuk menghancurkan kalian musibah dinasab khabalan binasil khafidi lan dua huruf jar la yukassiruna tegese ora bakal pepeka sapa kufar lakum kedhi sira kabeh fil fasadi ing dalam gawe kerusakan. Waddu ma'anittum, waddu padha seneng sapa kufar. Taman nau. Tegese padha arep-arep sapa kufar, taman nau tegese padha arep-arep sapa kufar mak ing perkara anittum direpot sira kabeh. Manane anatakum tegese ing kerepotan sira kabeh. Saurip-uripe wong kafir tetap ingin kalian tuh hidup susah, repot. Wa huwa ta'addud doroi. Syiddatud doror iku bangete bahaya, bangete ra enak. Fadba datil baghdha min afwahi. Pada teman-teman pertelo itu harus tegese pertelo apa al baghdha pira-pira permusuhan.
Kot badat teman-teman pertelo itu harap dikasih pertelo apa al-baghdau pira-pira permusuhan. Ail harap dikasih permusuhan lakum kedua sira kabeh. Pertelo banget min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar atau saking dialeke kufar, omongane kufar. Bilwati ati lan nyacat sikum ing dalam sira kabeh. Wa itla il musyrikin alam ngetokno wong musyrik ala sirrikum ing atase rahasia sira kabeh. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wa mau te opo ae, wa mau te perkara tukhfi kang nyemunyekno apa suduruhum dada-dadane kufar. Apa yang disimpan di mereka menal adawati saking musuhi ning kowe. Sing diomongno wis cangkem elek, sing disimpen ning dadane ku akbar iku luwih gedhe, akbar iku luwih gedhe. Dibayan nalakumul ayat. Teman-teman jelasno ingsun lakum kedhi sira kabeh ayat ing pira-pira ayat ing pira-pira aturan ya. Ala adawatihi ing atase pira-pira musuhane kufar. Ing kuntum lamun ana sira kabeh iku takiluna iku gelem mikir sira kabeh dalika mengkon-mengkono yen iki ayat dalika mengkon-mengkono tilkal ayat. Fala tuwaluhum mongko aja ngangge kasih sira kabeh hum ing kufar. Antum ha ilingo ditambe antum te sira kabeh ya ulaihe mengkon-mengkono wong mukmin ail mukminin iku tuhibbunahum. Iku seneng sira kabeh hum ing kufar likorobatim krana kerabate kufar mingkum sang sira kabeh. Wa sadaqatihim lan krana sedekah kufar. Tapi wala yuhibbuna ora seneng sapa kufar kum ing sira kabeh mergo li mukhalafatihim krana oleh nyulayani kufar lakum maring sira kabeh fidin ing dalam agama. Wa tu'minuran iman sira kabeh bil kitab lan kitab iki kabehane kitab. Ai bil kutubi tegese lan pira-pira kitab kuliah kabehane kutub. Wala yu'minuna lan ora iman sapa ahlul kitab utawa sapa kufri kitab ikum lan kitab sira kabeh. Wa idza laqula nalikane metu sapa kufar kum ing sira kabeh kalu moko padha ngucap sapa kufar amanna iman kita. Tapi wa idza khala mire sapa kufar abdu mongko padha nyokot sapa kufar alaikum ing atase sira kabeh ala anamila ing pira-pira pucuk driji. Atrofal asobi itu pira-pira pucuk driji. Oleh nyokot minal ghaizi krana saking gregeten, saking nyimpen muring-muring, manane muring-muring gregeten siddatil ghadabi. Tegese bangete emosi. 5 kron perkara yarona kang ningali sapa kufar mini tilafikum saking rukune sira kabeh. Wa yu'abbaru lan den temben siddatil ghadabi saking bangete muring-muring ditembungno bi abdil anamili, bi abdil anmani kelawan nyokot driji. Majazan kelan majaz. Wa ilam yakun sanajan ta ora ana sama ing dalam kono-kono panggonan. Wa ilam yakun sanajan ta ora ana iku sama ing dalam kono-kono panggonan apa abdun apa nyokot driji. Wa ilam yakun sanajan ta ora ana ing dalam kono-kono panggonan apa abdun apa nyokot driji. Kul ngucap sira Muhammad mutu mati sira kabeh bikum kelawan musuhan sira kabeh utawa kelawan kebencian sira kabeh. Ai upku tegese netepono sira kabeh alih ing atase al-ghaizi ilal mauti tumeka maring mati. Wis kowe muring-muring nganti mati falan taro. Mongko ora bakal ningali sira kabeh mak ing perkara ya sembungan apa makum ing sira kabeh. Inna wa ta'ala wa ta'ala iku alimun dating pirsa dadi suduri lan wong sing duweni dodok. Maknane bima tegese perkara fil qulub kang ndang pira-pira ati. Wa minu lan wis tengah sange ma fil qulub isine ma ute apa ae miruhu kang nyimpen. Yut miruhu kang nyimpen hu ing mas sapa haula sapa mengkono-mengkono kufar sapa ha mengkono-mengkono kufar. Lan terangno. Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Terus ngeten yen tak tenggene ilmu lughat Arab. Terus Quran diturunno bilisanin Arabiyyin mubin. Idhu sah itu boleh li adnal mulabasa. Problemnya malah idhu itu sah itu li adnal mulabasa. Jadi sesuatu yang tidak tapi dianggap iya itu menjadi sah di idhofah. Problemnya malah sesuatu yang tidak tapi dianggap iya dianggap itu sudah sah menjadi tertib idhofah. Nah sekarang kalau terangkan ya, kadang itu orang-orang itu janggal. Wong kafir misalnya ono tsunami Aceh, wong kafir nyumbang di miliaran. Ono kelaparan nih Afrika, wong Eropa, wong kafir bang nopo miliaran. Kemudian Allah secara hukumnya bahwa sodako orang kafir itu tidak ada gunanya sama sekali dan tidak dihitung sama sekali disebut waqadimna ila ma'amilu min amalin fajalna wa ba'am mansura. Jadi semua sodakonya orang kafir itu tidak ada gunanya sama sekali. Nah, sebetulnya masalah ini itu sederhana. Kenapa tidak ada gunanya? Karena mereka semakin banyak mentasarufkan harta, itu status jasabnya semakin tinggi. Jadi misalnya dunia karuan kita sepakat walillahi mulku samawati wa ma
wal ardi. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi kadang mulku samawati wal ardi. Hakikate langit bumi sak isine dengane Allah Subhanahu wa taala. Semakin orang kafir punya banyak ya gasapnya banyak, nyolongnya banyak. Nak sedekah ya akeh berarti ya nyolongi akeh. Jadi Allah ndak hormati wong sing sedekah wae kok. Malah Allah tersinggung. Ora ngajar jancuk. Wong sedekah wae kok diakoni wae. Baik. Paham ya? Ini penting. Jadi masalahnya itu sederhana. Kadang orang tanya, kok Allah kesani sadis, mosok ngamal apik ngono gak ditampa. Karena Allah ndak merasa ada yang ngamal wong wae-waeku. Itu wale santri sing lomo iku biasane sing tukang gasak. Ora kancane teko sanduk nggo ya ora wae. Satu-satu gak apa-apa sabun nggo ya ora. Foto mantu-mantu sing nyucup kiai salam tablek dhuwit colongan wae sing wedok. Kiai ning ngelem lomo. Nah, si wong gak ikrar tambah bodoh nih, tambah nyolong, tambah dasar. Jadi memang Allah nggak salah sama sekali. Lah wong ora wae kok diaku wae. Engko sing berjasa sing bisa ya dekne. Wah orang Eropa iku lomo, wong Amerika lomo, ono tsunami lang nyumbang miliaran. Allah nggak perlu tertekan karena Allah ngerasa iku wae kan. Paham ya? Paham ya? Jadi ora jagal sama sekali kalau itu nggak dinilai secara tauhid nggak jagal sama sekali karena ya memang milik apa? Allah. Paham ya? Nah, kalau balik tentang hukum idhofah. Cuma cara hukum dunia karena aset itu milik mereka, tabungan itu milik mereka, PT milik mereka disebut amwalahum dunyane mereka. Tapi wafil hakikat dunyane Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Jadi kira usah janggal kenapa ngamal. Selama ini kan kadang ada yang janggal wong ngamal apik ngono kok gak ditompo. Ya saja nih orang masalah tompo ora tompo. Wong dunya pangeran terus diaku milik mereka ketika mereka ngamal tepuk dada seakan-akan pahlawan. Tambah ngerasa pahlawan tambah parah orang pangeran. Wis nyolong gasap pahlawan kan kasusnya malah akeh. Wis nyolong gasap ngaku pahlawan. Beda nang wong Islam. Melarat duit sithik. Masyaallah minallah. Barang iwong ilallah. Jadi sitilah Islami, sitilah nama. Wah, lho tadi kita mulane nganti Islam taufik binungi minhu wa ilaihi wa fihi. Sampai gini video merusukno napa? Domir. Dadi nek di dunya yang merasa minallah. Enggak ana wong jare ilallah, jare dalam konteks yo fillah. Dadi minhu wa ilaihi wa fihi. Mulane sithik tapi Islam. Nah, mulane akhirnya pangeran nampa, mergo sing sedar jujur ngaku iku wae pangeran. Lah mulane sekali ke bar sedekah kok udat-udat dianggap sedekah batal. La tubtilu sedekahatikum bil manni. Lho mang inallah kok bareng iku udat-udat dikekno waeku kok mbok udat-udatku. Kowe mung ora taruhan mulai cilik ora gak iso mangan. Jare pangeran lho sing mbok kekno yo waeku sing ngekekno waeku udat. Kowe mulane udat-udat iku sedekah asal. Ana cara tauhid jelas salah. Lah ilmu iki lho sing dadi aku gelem mulang. Dan itu dosa aku mulang. Lha tenan ben aku anggar bengi aku mulai kula ngalim sering tak tangisi. Quran itu kalau mensifati dirinya sendiri. Ngendikane Nabi, wong sing maca surat itu cukup. Surat Dukhan itu sebetulnya kata kuncinya itu di Hamim wal kitabil mubin. Sing tak tangisi ku iku. Wal kitabi demi Quran mubini kang begitu jelas, kang banget jelas. Iku nak ra wong alim sing waras iku ora roh jelas Quran. Saya itu punya kewajiban supaya Quran itu maknanya begitu jelas. Nah, caranya menjelaskan ya begini. Kita ini janggal kalau orang kafir ngamal dermawan kok ora ditompo, kan janggal. Tapi bagi ahlul Quran itu jelas sekali wong ra wae kok. Dan memang Allah tidak perlu terima kasih, memang yang dipakai ya milik. Lah begitu itu terus menjadi jelas. Dan akhirnya aku berapa Islam mesti tersiksa. Dengan aku jauh aku pas mulang, jogeman sowan kiai dosa paham. Sowan kula maksudnya. Kan go sowan-sowanan kiai liya, pokoke kula elok-elokno. Sambil bersowan mesti kasus sosial. Kata ada duit utang akeh. Kasus tak. Tong boleh mantu rantok ya, Bet. Contohnya macam-macam. Ndak maksudnya ngeten nggih, kita ini terutama tiang-tiang Quran, tiang-tiang alim sinten mawon yang mencintai Quran. Sifatnya Quran itu al-mubin, begitu jelas. Allah ngendikan sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Jadi tabayyunul haq itu memang butuh orang alim. Karena orang alim logika Quran, logika yang dibangun Quran. Itu tadi.
Kalau menurut hakikat walillahi mulku samawati wal ardi atau walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, berarti ketika disebut wong donyane wong kafir berarti li adnal mula basa. Hakikatnya gak donyane cuma berhubung mereka yang menguasai dianggap baik. Paham ya? Lah hakikate wae Allah ketika wong kafir sudah akeh Allah ndak perlu terima kasih. Ya ora perlu malas. Itu begitu jelas. Wal kitabil mubin. Lah tapi nek ora ono sing nerangno ya remang-remang. Lah remang-remang ketika wong LSM protes, mosok ngamal apik ora ditampa kesane wae tadi. Elek janggal. Kok iya ya. Nah, pintu ketemu pintu. Barang ketemu wong ngapal Quran khusuk mboten derek-derek malah paraman. Ilmu ora tau dijawab napa. Mboten derek-derek. Kadang dijawab terus berbohong. Apa hubungan? Nah, ini pentingnya walhid. Sehingga wong alim macam sekali dia kan nerangno ilmu uljima bili jamim minan. Orang alim yang enggak mau nerangno ilmu diancam apa dikalungi geni. Makanya termasuk tobat wong alim ilal ladzina tabu aslahu wa bayanu. Mesti ana wa bayanu mau memberi penjelasan. Cara kula nggih mulang nih. Nomor tamu sak. Saya yakin. Selain tamu yang imprit-imprit di Ciloro, mesti kasusnya itu sosial. Kalau masalah sosial utang dia ya itu utang, masalah ya duit. Apa aku rati masalah ya ada. Cuma aku kan gak roh. Kalau ngalim isek mbek pangeran wis masalah kodok dari pangeran no mati rasa mana mah. Sing rasa di masalah mergo kowe GR rumangsa kowe iku iso ngatur dunya. Nah, anggap iku wis menawa ilawa ya. Wong latihan iman mulai cilik kodok kowe iki wasarihi. Bar anggap wis bar, kalau anggap ning dunya wis bar. Paham ya, terus kalau suwun Quran itu kudu dengan statusnya wal kitabil harus begitu jelas. Itu tadi logikanya orang alim kalau melihat Quran jelas. Kenapa sebagai kafir kok gak ditompo? Ya masalahnya jelas. Wong nganggo dunyane Allah, ora ngaku iku wae Allah. Allah ora tau disebut ini milikku. Lho ngaku wae wis dosa, ini milikku wis dosa. Bareng-bareng saudara kok pahlawan, tambah parah. Paham ya? Nah, itu jelas. Ini jenis wal kitabil. Misalnya terus inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Kenapa diarani lailah mubarakah? Nah wong alim begitu jelas. Itu tadi, lailah sing gak mubarakah wae. Jenenge klub selingkuh senengane bumi. Sebab itu lailah itu butuh mubarakah. Mang ndak gampang membuat malam apa penuh. Wong Islam saleh turu, wong nakal selingkuh. Membuat lailah mubarakah itu tidak gampang. Sehingga harus kita ciptakan lailatin apa mubarakah. Itu para orang alim baca Quran tuh paham betul sehingga selain paham secara nafsu, secara tafsir, dia itu punya makna yang tidak diketahui orang. Itu disebut innalil zuhran wa batnan. Di luar makna zuhur itu ada makna apa? Misalnya kalau ngerasakno tengah awak kula piyambak. Misalnya jemben kula nu ape mati, kula bayangno nangis terus mboten ngarep. Bayangno to. Ya iya tak jelas-jelasin rokok swarga iku jelas Allahu Akbar. Aku mlebu rokok ra mesti. Mlebu swarga ya ra mesti. Barang ra mesti iku gak jelas. Yang mesti jelas itu Allahu Az-Zahir, Allahu Akbar. Aku mulai cilik urusanku be Allah. Aku neng kandungan urusanku be Allah. Aku urip iso mangan, iso ambekan urusane be Allah. Aku ora tahu urusan be neraka swarga. Berarti Allah itu Az-Zahir begitu. Ya kita hidup hubungan yang jelas-jelas saja. Akhirnya mati pikiranku ya Allahu Akbar ning dunya ya Allah. Kowe membicarakan neraka swarga juga jelas. Kan ya ra jelas kan yang swarga itu jelas ya karuan. Tapi padha ra jelas ya tok bakas sing jelas. Itu sholat dimulai Allahu Akbar. Allah disifati Az-Zahir. Allah itu begitu jelas. Saya contoh gampang. Kowe lalin rokok gara-gara mangan sate. Kowe nyong pas mangan suate ngombe seprit terus ana wong meden-medenin rokok. Mesti mbok barno. Mergo ning ngarep ana barang jelas baru kan. Penting mangan itu ana. Lah yo kan ngono ana dhuwit miliatan kok diancam rokok, ngurusi sing jelas sih mergo rokok. Ora jelas. Mulane nak wong alim takbir Allahu Akbar itu rantuk hati karena begitu jelas. Begitu jelas kalau engkau itu akbar. Mana wong alim ora iso diteror swarga neraka kae. Ya karena bagi mereka lebih jelas ketimbang swarga. Sehingga ketika wong alim Allahu Akbar itu paham tenan. Filosofine paham. Anu masyhur salat wong alim pisan BBD bengi sewu ya agak wong alim. Cuma kok sayangnya tetap wajib sholat terus itu orang sholat garu waktu jangan. Tapi kalau kaji desa barang ini maka garu sholat berkaji atau sholat setahun.
Jadi dia tabungan. Jadi apa? Kan mana mau kalau saya sholat kan tahun lagi 300 widal. Tolong nak kasih ini batang dino. Kamu sholat kan? Kode nih. Paham ya, jadi kalau suwon gunane ngaji, kalau purun mulang di pulau ini buatan krono dengan saya itu punya kepentingan supaya Quran tetap wal kitabil begitu. Makanya Imam Syafi'i itu dawuh, ono wong kok ora paham Quran ngaku lama, itu serau lama. Quran itu gampang, segampang-gampang. Maka sedawe pengiran wala qad yassarnal Qur'ana li dzikri fahal min mudzakir. Itu udah hanya sekedar masalah tajwidnya. Iki ulangi kira-kira ati, tapi masalah maknanya. Imam Syafi'i itu masyhur itu. Suatu saat dia tanya terbuka, maksudnya langsung dialek. Dia bilang orang kalau mau tayamum karena lifat dilma, karena nggak ada air itu syaratnya mencari dulu. Tolak dilma. Ketika dia ditanya kenapa harus mencari dulu, Allah Taala falam tajidu ma'an. Kalau dia tidak menemukan air, la yuqalu liman lam yatub lam yajid. Orang sing gak tahu boleh ibadah, boleh saudarane ora metuhi. Jenenge ra roh. Itla yuqalu liman lam yajid. Jadi kalau falam tajidu ma'an, gue iku golek banyu terus gak entuk. Padahal ning Quran gak ana syarat golek banyu, tapi wong darani rantuk mesti bar. Ayu qalu liman lam yatlub lam yajid. Jadi bagaimana sampai itu jelas sekali. Idza yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Enggak mungkin ora tahu golek kok darani. Ya enggak dia gampang. Tuh ditanya satu majelis 60 pertanyaan itu dia jawab spontan semua. Karena bagi dia wal kitabil Lane masyhur Syafi'i, qara'tul Qur'an min awwalihi ila akhirih. Wa ra'aitu muradahu fi kulli illa lahwaini. Lafaz loro sing termasuk ora roh maknane wong Syafi'i iku dasah. Wedi ini sira roh yo kok aneh lafaz apa? Dasah. Padahal asap-asap ini bariku ya roh. Tapi wong Syafi'i ngaku sak Qur'an sira roh mau maknane apa? Dasah. Dikulik. Nah, Abu Bakar kan masyhur sing ora roh lafaz abban. Imam Syafi'i bahasa, kula nu ora daftar-daftar lafaz sing ulama ra roh. Tapi aku wong guri malah roh kabeh, perkara sing ulama dhisik ra roh kan dene roh. Gurine ra roh, gurine nah. Roh. Jadi nek asline ulama guri ku potensi wong alim tinggi karena sing ora roh kan iso nyolong roh. Tapi asal ilmune gak asal karena kan ndak penemu. Enggak napa? Lho nggih masyhur. Dulu ini tak cerita masalah fikih. Dulu itu beratus tahun ulama itu janggal nenggone wal unsa bil unsa. Ya, wong wedok niku nak mateni wong wedok yo dipateni. Wa katabna alaihim fiha anan nafsa bi nafsi wal aina bil aini. Lha sing masalah angel masalah subjeke pelaku. Saiki nak ana wong lanang mateni wong lanang pateni. Saiki nak ana wong lanang mateni wedok. Kan kesane Quran itu kan nak zakar bi zakar wal unsa bil unsa. Paham ya? Wal unsa bil unsa. Padahal wabayanat Imam Suyuti ku gak nerangno mengenai tok wabayanati sunnah anna zakar yuktalu bil unsa. Wong lanang lah nak mateni wong wedok ya dipateni. Padahal cara ayat dohire iku nak wong lanang mbek lanang. Al abdu bil abdi sak terus sampai wal unsa bil unsa. Ayo terus jadi perdebat sampai beberapa generasi sampai ditemukan satu riwayat asbabun nuzul. Ternyata asbabun nuzulnya sederhana, jadi ada satu kampung atau marga yang begitu angkuh. Itu nak ketua sukune atau wong lanang gagah dipateni cawe itu, iku mau njuk timbal balik, cawe itu iku ora oleh dipateni. Mergo gak sumput lanang dipateni wedok kok sing mati. Sing wedok iku rugi. Jaluk kampung situ atau keluarga situ nyerahno sing lanang. Penimpak napa? Penimpak. Paham ya? Terus akhirnya turun wal unsa bil unsa. Anak sing mateni lanang wedok ya kudu tetep sing dipateni ya. Nek wong lanang mateni wong wedok ya sing lanang tetep dipateni. Artinya wal unsa bil unsa itu konteksnya itu konteks tentang kejadian. Iku ora tenan. Lah dalam ilmu usul fikih satu asbabun nuzul yang menyebut kejadian itu tidak bisa jadi hujjah, tidak bisa jadi hukum. Paham betul? Jadi misalnya coba awal min asli dari katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan wa nafsin fasatin fil ardi fa kana ma qatalan jami'a man ahyaha fa kana ma ahyan jami'a. Terus ini itu wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal udhuna wal udhuni wa sinna bis sinni wa tiruha kita samanta sabtaqa wa
malam iku bahasa. Sing iku lho pet sing walu saben itu. Ya, bihan nabi. Lalu guna beli ini masih nabi roha, bisa orang-orang kuat. Tapi habis tawanur, ya bihan nabi. Jadi walhasil sik durunge ku lebat bocah kok. Betul. Kan digo semaan iki loncat. Mal onsa belunsa. Kakak digo semaan lho ketiwan. Terusane. Foto boleh makan tamnak wis to. Ngene lho ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa malah sisa aku. Ada laris gue lho. Ya ayyuhalladzina amanu. Nang terusno kagak tunggal. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla kan al-hurru bil iku sik bener. Nyatane nak budak wong merdeka mateni budak kan gak iso dipateni. Cara fikih. Wal abdu bil abdi wal unsa. Padahal dari Imam Suyuti kuwatir nak saiki wong lanang mateni wedok kesane kan sing lanang gak perlu diiso. Mergo gak banding lanang mek napa? Waduh ulama dawuh wa bayanati sunnah anna zakar yuktalu bil unsa. Jadi wong lanang lah nak mateni wedok sampai ditemukan dari usul ning era tahun 300-an. Ini wis ngarang Ibnu Jarir At-Tabari itu. Ditemukan asbabun nuzul ternyata itu tadi. Wong Arab nang ngomong wedok itu kan sepele sekali. Nah, kalau ada satu marga misalnya kaum itu dipateni wong wedok, iku gak gelem ngisos sing wedok membunuh mau. Jaluk wong lanang sing gagah sing tokoh pateni. Mergo nak mateni sing wedok ora sum. Iku terus ana turun wal unsa. Lho nak sing mateni wedok iki pateni sing wedok, sing mateni lanang. Jadi ayat itu tentang waqi'iyah, tentang kejadian. Nah kejadian itu orang mari hukum. Rungono tenan, aku ben waras disenengi Allah rungono. Lho boten iki tenan. Sayyid sinten sing aran Muhajir nu Abi Ishaq Asy-Syirazi. Ishaq Asy-Syirazi iku bedino ngipi ketemu Rasulullah. Padahal dia sok urip-uripe mengarang fikih. Yang kitab Muhajir yang kemudian disarai Majmu'. Sesuk ini takok mbek Rasulullah, ya Rasulullah, kena napa jenengan sering ngipi mesti iku lho. Kok amin sinau. Padahal sinau itu fikih. Tapi orang fikih drengki ya fikih waras ya. Fikih drengki ora ngarati petuwi Nabi, jadi sing ngukumi salate wong rasa. Fikih ngawur. Nah itu termasuk masalah-masalah ini rungokno tenan. Nah ana kejadian dihukumi Nabi, apa kejadian itu menjadi hukum atau bisa dikiaskan? Itu memang perdebatan ulama sampai ila yaumil qiyamah. Ila yaumil sing masyhur iki, rungokno tenan gak to kene. Misale ana kejadian. Ya ana kejadian. Wong jimak bojone ning bulan Ramadan rino-rino. Ya jimak. Jimak bojone ning bulan Ramadan rino-rino. Itu kejadian nyata. Rasulullah ahlak tuh. Kulo niku rusak. Terus kata Nabi, "Wa ma ahlaka apa yang merusak kamu?" Wa qatu imroati fi nahari Ramadan. Kulo niku jimak bojo kulo teng awan-awan bulan Ramadan. Walhasil ben Nabi kon bayar kafarah berat. Termasuk merdeka anak budak, nggak mangan sudah miskin macam-macam. Pokoknya kafarohnya itu berat sekali. Orang sekedar nyaur poso sedina. Ya orang sekedar nyaur poso sedina. Nah, kejadian bayar kafaroh se ekstrim itu, kalau bayar ini malik. Kejadian bayar kafaroh se ekstrim itu adalah kasusnya jimak bojo neng bulan Ramadan. Nah, padahal kita tahu jimak bojo neng bulan Ramadan jelas halal. Ini tidak selingkuh dan zina loh. Jimak bojo ini dewi. Halal apa haram? Halal. Tapi Imam Syafi'i tetap ngotot, tidak bisa. Semua bab takdzib sanksi tidak bisa dikiaskan. Sehingga kita ini misalnya kamu tanpa uzur kok mangan sarapan, itu tidak kena sanksi kayak sanksi jima. Mergo lem ekspor nggak guna sarapan. Akhirnya hukum tadi bisa diakal, apa yang jima bojum, mangan sih. Kalau mangan kan sanksinya mau poso sedih. Moga mangan, atau moga jima, kafaroy. Ya. Tapi pendapat ini ditentang oleh banyak ulama, termasuk Ahmad bin Hanbal. Kejadiannya pancen wong jima, tapi begitu juga sektor yang amdan tanpa uzur juga sanksinya berat. Misalnya kira ono uzur, ono popo jam 8 esok nyate.
Takok loro nggih boten kepengin mawon nyakit. Lah itu karena hatku hormati Ramadan tentu itu melecehkan bulan Ramadan. Itu juga sama. Jadi waqiah yang disebutkan Nabi itu tidak mengikat. Karena sing takok masalah jima Nabi yang menjawab masalah jima. Tapi sebetulnya semua iftar yang hatku hormati Ramadan tanpa uzur ya sama. Jadi jangan sampai hukum benar ke santri di kandang itu jogeman nyaki bojo, penggawaane jogeman nangani bojo. Sepuluh bojone men disadui wae. Alasane dari kiai iku ora oleh nangani kok iki nyap. Jangan sampai terjadi hukum begitu, paham ya? Lah nang ngono misale kowe dadi kiai no santri utawa senang, Cung. Aja geman beda bojone wong. Mboten kula butuh rondo, Mbah, ya repot. Kalau hukum terikat sama kata-kata Rasulullah itu repotnya di situ. Kata-kata itu dalam konteks waqiah. Tentu orang pakai analogi mengkiaskan. Makanya di sini Imam Syafi'i bilang kias itu wajib. Wajib ada. Kalau tidak ada kias, hukum pasti terjadi. Hukum pasti apa? Misalnya jelas di Quran, innal ladzina yaquluna amwalal yatama dzulman. Semangan dunya nanti yatim dzulman mangan rokok. Sepuluh orang aku gasak mobilnya kok orang mangan. Mane masyhur korupsi kiai-kiai iku modele ngene, pokoke nak barang ra jelas aja mlebu daging. Tapi padha wae digoli aliyane. Mergo sing sering dikritik ku mah. Ya nek nuti mangan berarti kowe ora oleh saya dasar sarunge oleh, dasar mobile oleh. Mergo ning Quran disebut ya aku. Oh ya san kabeh. Parah kabeh. Rokok ana tunai. Ya ora dilok ya. Jadi ini kalau cerita. Jadi wal kitabil mubin termasuk itu. Makanya kata Imam Syafi'i, orang yang waras itu akan mendudukkan hukum tempatnya, meskipun hukum itu tidak disebut. Jadi sajane santri mang yo sero, maksudnya ojo nangani bojo yo mlebokno jotosi, nyadui, ngidak-ngidak. Tapi tengelah, pokoknya sing ora oleh nangani. Ya apabila menyakiti istri yang ngene-ngene ora iso. Jadi paham ya, jadi panel ning masalah apa nggih istimbat. Jadi Imam Syafi'i nganti sok ben kiamat. Iku sok ben ulama beda menyangkut istimbat nek wis kok ngono iku. Karena mirip, kenapa? Mirip-mirip. Banyak wonten pertanyaan yang fikih misalnya satu kampung itu sebaiknya semua jamaah di masjid apa enggak? Sudah pengajian apa enggak? Selalu ngono iku mesti ulama itu khilaf. Mereka selalu kata Imam Syafi'i itu banyak juga orang Syafi'i nggak tahu tarawih. Ya alasannya pokoknya nak sholat di sholat malam apike furoda. Apike dhewe. Jenenge qiyamul lail tuh dhewe. Ya mereka yakin saja kalau tarawih itu sunat, ya saja. Tapi kalau memaksa orang lain tarawih mereka tetap enggak, tetap keberatan. Ya alasannya sholat begitu, sholat malam itu kesunatannya apa? Furoda. Ya paling banter khilaf kita nak ra dijak tarawih jamaah ya ra tarawih tenan itu saja. Dan lala ya ra tarawih tenan dhewe wae. Ya akhirnya tarawih. Akhirnya napa? Akhirnya tarawih. Mesti dina Umar sing gawe tarawih itu jarang tarawih ya. Ya karena itu tadi, andai kan Sidin Umar tarawih terus ya akan jadi bahaya itu tadi. Yang terbaik begitu itu wajib dan harus bentuknya harus seperti itu. Karena banyak juga ulama yang banyak ulama balelo gitu ya, tujuannya itu tadi. Nggak bisa kalau hukum Islam dipaksa-paksa menurut selera ra iso. Kemudian sing biar terus semangat biasanya sing lagi jadi imam. Sing kesingkir ya tetep rapati semangat. Kaya ora sunah menungso. Sing kesingkir kok maca selawat ning ganjarane betul. Tapi nek dadi mubalek ngono pengajian kok darah teko jajal sing kesingkir. Mbok wong ngira-ngira awake dhewe ora usah ngono biasa. Lha iku pentingnya ulama paling jujur dalam menerapkan hukum. Karena apa ulama itu ndak tokoh. Sekolah ini dengan ora tokoh, sembarno. Ya karena akan objektif dalam ngomong hukum akan apa? Kalau tokoh itu tidak bisa. Stabilitas senengannya apa? Senengannya apa? Stabilitas. Di global ini malah kayak wawal kita bil mubin. Jadi sekarang anjangan janggal kenapa sedekah wong kafir ora ditompo. Mergo semakin banyak menguasai harta berarti nyol-nyolnya tambah banyak, tidak tahu dirinya tambah banyak. Wong wae opo aku ya. Barang sedekah kok ngrasa sok berjasa. Mane waqadimna ila ma amilu min amalin wa ja'alna lahu kina sedekah wong Islam serajan sithik ngene ku wae.
Sithik-sithik mergo semune minallah. Ilallah wa billah wa sakrale pol. Malaikat ora ana apa. Ngoten Gus. Selama iki gekku tak suka-suka anu. Ora apa-apa nek Islam anyaran ora. Nak DPR pancen ra ditompo ora ono gajarane. Mergo dene nyalur tok. Misale di aspirasi 100 miliar cuma sing bagi dekne sawangane. Yo ditulis wae nek dekne jujur, iki sawangane yo wesku. Tapi mosok ana wong ngomongno sedekah mbek menapa? Jalane aku lho iki tak ana kowe. Ajane bahasane udah ngekekno, sing bagi. Kan ora ngekek lho, bagi tok. Bagi ora perlu cuma terus jen tugas kok. Digaji negara ben tukang apa? Bagi. Soal wala jelu. Ya sing bener mau sing waras mau tiru minallah. Tapi waras terus ya ora apik, kadang-kadang ora waras bareng. Iku bere pangeran ana guna. Terus iki ora ono kok paham itu penting kula kepengin namung mulang kepengin setunggal ngene wae wal kitabil mubin ana dawuh ulama-ulama riyen ilmu kudu ana sing nerang aja sampai hujah ilmu iku ilang. Kalau sering ketemu dokter-dokter kampus-kampus gede kalau ditanya Bapak kenapa aturan Islam itu banyak misalnya orang itu nggak boleh bebas seks, bebas sedekah, bebas tasarruf sebetulnya aturan Islam itu masih sedikit akhir wong nakal. Wong di dunia itu mana sih yang nggak ada aturan? Misalnya, satu negara dibebaskan berzina, pasti ada aturan. Sing bayar, sing untuk sing antri kudu untuk tetap bikin aturan. Ya, saya misalnya wong bebas zina, apa wong sing selera tinggi so zinani artis, yang wayu-wayu itu, mesti untuk aku wong merangos-merangos. Artinya dia ada bebas juga kan milih korbannya yang diajak zina. Kata siapa dunia? Tidak ada dunia itu bebas. Anda bodoh sekali kalau nganggap aturan Islam itu mengekang. Aturan pasti mengekang. Misalnya saya wong bebas, apa-apa iso turun ning hotel. Tetep ana aturane bayar. Engko misalnya ape tuku wedok bayar. Sing ora bayar saya elek padha elek iku. Tidak artinya supaya Quran itu jelas jangan kira yang berbau Islam berbau aturan kan semua orang-orang nakal juga punya aturan yang memberatkan. Wong ape zina wae dadak bayar. Boleh nggot. Tidak terus dia sadar, oh iya ternyata sama saja. Jadi jangan kira. Tapi kalau Anda terjebak pemikiran karena kan yang berbau Islam itu memberatkan, yang berbau bebas itu mengenakan. Itu kita hanya punya kepentingan itu. Jangan sampai kita ini berpikir yang berbau Islam memberatkan, berbau Islam pena. Raiso. Misalnya wong sing wayu-wayu ngomong mana ya susah. Lalu malah ada wong melarat itu susah tambah dosane gede. Apa wong sugih. Kalau bolak-balik umpama lonte itu tarike 1 miliar kabeh ana wong dino. Gara-gara ana sing 5.000 lho sing melarat. Melarat itu malah memperkeruh masalah. Jadi umpama BTS sombong-sombong tarife 1 miliar itu sing dino arang betul. Kadang ana sing 10.000 sing gratis malah parah meneh. Parah meneh. Jadi kadang dunia itu. Tapi intinya Anda menjadi tahu, jangan kira Islam yang banyak itu memberatkan. Orang-orang mereka juga bikin aturan. Dan aturan itu juga memberat. Apa mangane hotel sing enak, syaratnya itu gue bayar. Bayar kok ngumpul udah. Semacam-macam. Sementara Islam, aturannya mau apa? Justru kita dilarang zina itu enak. Orang perlu bayar. Mau diwajib no, malah gak kuat. Mulai tak contoh nonggu. Lah iya dong, misalnya kayak lagi bar medun, saya wajib zina apa ya caranya? Nah ini pentingnya Islam menjadi. Lu enak dilarang dibagi wajib no, malah berat tuh. Tiap hari kita nyari uang. Iya loh. Ora bener Imam Syafi'i ora ana ulama gak wali. Mergo ulama sing iso nerangno hujange. Mungkin nak keramat wali-wali sing wiridan bangsa duwe akeh iso miber macam-macam. Tapi ulama ora kurang pasal ana wali miber ngrasa wis keramat. Jadi ulama jawab miber kok iso. Padune ra iso miber. Mano apa? Mano ra iso. Apa mano mbok arani keramat.
Tapi nak maca tafsir, maca muin ki ndak iso ya. Aline kapok piye. Aku setuju be ulama sing cangkem elek terus. Dene dia ora iso miber ape enak. Dene pede ya. Apa miber manuk ora apa? Miber. Ora cendet tak miber terus. Ya itu tadi, nak kinan kula di semua ulama asal waras ini tetap wali ulama. Karena itu tadi, ulama yang bisa menjelaskan al-hujjah, ul falillahil hujjatul baligh. Baligh itu yang tahu tetap ulama. Itu tadinya kenapa aturan Islam itu berat, orang enggak boleh maling, enggak boleh ini. Sebetulnya, kowe jadi maling itu banyak aturan. Itu bengi-bengi, itu ora konangan, ngenteni wonge. Tetap ada aturannya. Dalam bermaling ria juga ada aturannya. Oleh lah iku aku kepengen kowe iku paham Quran yo ngono iku, nganti tenan ngerti wal kitabil. Kok kitab sing abu-abu. Lafate ora roh maknane. Ya ora. Tapi hasilnya roh lha iku perkara. Lah yo maknane ora roh, kok nyebut ayate ora roh, hasilnya ora roh. Ngono kok perkara tok. Tapi pangeran muga pengampun beda sesuatu. Wan kula terusaken. Lengen ya wal kitabil. Intam saskum hasanatun tasuhum. Intam saskum lamun gepok, intam sas sama kata masan. Lamun gepok mekenani kum ing sira kabeh. Tusik sing mekenani kum ing sira kabeh apa hasanatun kenikmatan, nikmatun tegese nikmat karena sering badine menang wa ghanimatin lan ghanimah. Tasuhum mongko nyusahno apa hasanahum ing tuhzinhum tegese cek waca tuhzinhum cek tuhzinhum. Nak mbok waca persis lafate ya tuhzinhum mergi. Nafsiri lafat sing sukun. Masemu imam sing paling rapati seneng sukun. Kula titeni. Dadi kula mau belajar sapa imam paling rapati seneng jazm iku Imam Asy'ari. Dadi ngarep-ngarepe syarat lah ndekne gurine rapati. Wis masyhur nek tak titeni. Ya masyhur cara aku kowe ora roh beda. Enggak misale imam liyane macane iku normal sesuai nahwu ben. Misale dongane Nabi Zakaria, "Limillah dungka waliyan yarisni wa yaris minal." Mesti normale kan yarisni kan. Wong fahab limillah dungka waliyan fahab kan amar. Mesti kan yarisni wa yaris minal. Sama sih macane yarisuni wa yaris minal. Wis masyhur wae lafaz ngono. Dadi dekne selerane iku rapati ketoke rapati seneng jazm nek namanya. Lha kaya iki, wa intasfiru wa tattaqu la yadurrukum. Ya sing normal dan apa intafal afal to. Intaji ukrimka. Tapi macam enggak wa intasfiru wa tattaqu la yadurrukum. Ulama liya la yadurrukum wong jazm wong apa? Jazm. Syarat. Iki macam. Mungkin ya arep ya, kan riwayat yang ngono. Nah, Imam Asy'ari ulama sing paling fanatik riwayat itu masyhur. Jadi buah cara nahwu masuk akal ora dia itu ulama paling fanatik napa riwayat. Bae jare guru-guru nek hafid-hafid saiki muni pokoke ngene niku sanut babai pokoke napa. Mata napa. Tapi memang ana sanate. Jadi Imam Asy'ari itu ulama yang jarang baca jazm. Artinya kalau ketika yang lain jazm itu kayak iki lah contoh gampang wa intasfiru wa tattaqu la yadurrukum dene macane. Lah ya mestinya normalnya kan jazm. Sedurunge syarat. Paham ya? Ya mau kayak fahab li milladunka. Wah iya, dene mestinya kan yaris nih, wa yaris. Oh ada yaris ini, wa yaris ini. Nah Imam Suyuti ini kebingungan ya Robi. Nah saya ke Robi buat mubtada fahuwa yarisu. Jadi lafaz sing ning ngono khabare mubtada sing dibuang. Akhire ono buang-buangan barang gara-gara. Ya tapi selerane ngono iku imam, sebuku semaan lafat iku. Sing wis ngasil dhuwit lafat iku pet. Ya ora gelem kudu mbok imani. Ya mergane oke al-qiraa'ah sunnatun muttafaqah. Nah imam ono kudu. Wis kudu anut ngono. Cuma ayo terus bodoh. Wah iki liyane salah ya keliru kowe. Mau panjang. Imam Asy'ari ngono. Yo oleh pet sanate dekne. Lah Rasulullah piyambak nggih ngoten nggih bolak-balik maca rofa kadang. Ini mau gampang nek diwaca rofa berarti wonten mubtada sing dibuang dan itu sama. Nek diwaca jazm nggih normal berarti napa? Normal sekali fahab li milladunka waliyan ya yaris nih. Oh, tapi kita macane napa ya yaris ini min aliyah. Tapi mama tuh lucu nek nama tulisane waj'alhu rabbi radiya. Wah dene kowe apa tau dilakoni. Kulo nate neliti. Jadi orang ulama sing makili lugat Arab kaya Imam Asy'ari paling banyak dilakukan. Nah liyane konsisten, kayak Ibnu Katsir itu konsisten. Misalnya dia baca wasalhum, baca wasalhum.
Jadi was'alhum anil qaryah, ini macamnya was'alhum. Pakai misalnya fas'alil ladina. Dia memang menghindari Hamzah bin Qasir masyhur. Lama anti Hamzah. Waktu Hamzah dua ini. Secara istimali bet, Ibnu Katsir itu untung banyak. Artinya untung banyak. Quran Imam Asim sendiri baca Sal Bani Israil. Salhum ayyuhum bidzal ghazai. Kalau sal kan berarti kalau tambah wawu dia wasal. Tambah fa dia fasal. Paham? Tapi Imam Asim enggak. Kalau ada wawu sama fa dia bacanya fasal wasal. Tapi kalau tidak ada wawu fa ya ini kayak umum masjid. Sal Bani Israil. Salhum. Nah, ya itu variasi ini. Akhirnya Imam Asim itu ya dapat sal, ya dapat fasal. Jadi dapat dua lugat. Makanya penggemar-penggemar Imam Asim koyo kitab Sabia itu kitab Sabah, dia penggemar Imam Asim. Selalu Qur'annya dia itu mewakili beberapa lugat. Jadi mereka ada itu ono kabeh. Mana aku lah ya penggemar Asim memang. Cuma kadang rodok bingung maksudnya kok raja jem. Tapi ya sebenarnya ben jam dia orang apa? Main anak gue malah rata bingung. Berkah. Ada. Gue tidak nulis rasa muswan di pojok era. Ya tapi pangeran gawe rame-rame dunia ya semuanya. Paham betul? Saking rahmati pangeran. Tapi yang penting sampean ngerti gitu. Jadi istiqmal Al-Quran itu juga bayangno kok apa loso. Kok gue berarti menafikan ahli. Kalau kira ahli itu kadang dia mutatabiah dan itu tadi. Bahasa sal itu diulang-ulang Quran. Sal Bani Israil, salhum ayyuhum bidzal ghazai. Dong diulang-ulang kok orang bukan yo keliru. Dia nak sal kan asal. Padahal model sal tak kok sira Bani Israil. Wasal ya tak kok. Tapi Imam Asim itu kalau ada wawu dan fa bacanya fasal. Orang belum fasal. Ibnu Katsir sing mau Hamzah. Ya itu biar sampean ngerti mawon. Ini penting Quran karena di antara balaghahnya Quran adalah semua potensi lughat dipakai. Kan kalau riyen sinau Muhnilab mau neliti Quran, semua potensi lughat itu dipakai. Misalnya gini, wa fuka haitumul ghamun fi sakan. Jadi kalau ibu madrasah antara misalnya nih Alfiyah contoh, itu di Quran pakai semua. Misalnya irtada, Quran kadang mayar tadagum, apa mayar tada minkum, berarti pakai idgham, paham ya? Tapi kadang wa mayar tadid, antinihi, berarti nggak pakai idgham. Jadi yar tada yang tahu tinggu, yar tadid, ya tahu tinggu. Mulanya pengagum Quran saat ini teng Jerman, teng Barat itu masyhur. Sastra Arab juga iso gak kagum Quran. Boe wong kafir lah kak. Cuma saya disuruh Islam. Tapi kagum perkara itu semua potensi lughat Arab itu dipakai. Jadi kalau aturan idgham kan boleh, kalau fi'il jazmin au sibul jazmi takhirun boleh irtadda, boleh irtad. Apa sing yartadda boleh yartadid. Quran ya pakai wa mayartadda minkum ya ayyuhalladzina amanu mayartadda minkum kadang muni ya dipakai semua. Itu mang sudah luar biasa. Karena kalau nanti delok tentang cerita tentang kitab-kitab lughat, ini ben rasa mana lughat. Imam Sibawi tahu sujud syukur mau perkarane nyujudi ayat ini. Inna iddata syuhuri inta wasna asyara syahron di kitabillah. Yauma khalaqat samawati wal arda yauma khalaqallahu samawati wal arda. Inna iddata syuhuri inta wasna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalika dinul qayyimu fa'mu fihinna anfusakum. Lagu sing dekne gawon niku Imam Sibawi itu punya teori. Domir ha itu bisa 10 ke atas. Gimana domir ha 10 ke atas. Tapi kalau hunna itu kisarannya di bawah 10. Makanya kan inna iddata syuhuri inta wasna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati minha. Minha itu baliknya ning isna asar. Minha arba'atun hurum. Dzalika dinul qayyimu fala tazimu finna baliknya ning arba'atin hurum. Imam Subawi ku sujud perkara ini barfiha kok fihinna. Go fiha balik ning sing 12. Dina balik neng sing papa. Iya, apa itu? Gue tahu sujud syukur perkara. Nah, aku lah tahu. Jadi aku tahu. Salah gue Quran. Jadi kira oleh misalnya barang di atas 10 kok meniru itu dihina gak oleh. Kudu fiha. Tapi nak di bawah 10 istimalnya. Jadi fala taslimu fihinna fi arba'atin asyurin hurum. Tapi nak minha min nisnai asyara arba'atun. Imam Subawi. Cek nemen nek Quran.
Jadi Imam Subawiyah itu sangatan dengan Imam Kisai. Jadi kalau orang yang pengagum lugat, dia meneliti Quran itu di lugat. Lalu yang benar, paham ya? Kelihatan benar. Kalau itu mengandung makna, kemudian terus jadi polemik. Kalau ini mengandung makna yang menjadi apa? Polemik. Misalnya al-mahdumun nisa. Al-mahdumun nisa dari Imam Syafi'i itu demek bujum, atau demek wong wedok, itu hukumnya batal. Mergo lamsu itu demek. Ibnu Abbas orang ngentai batal nak napa ji? Imam. Imam Syafi'i dalile masuk akal deh. Sing duwe Quran Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gunaha ilmu lama saja. Ambil ulama. Wong Arab itu dilarang be ilmu lama. Ulama saya nyekel pambi harus dicekel kudu sih. Gitu. Ora ngono langsung maknane nyekel ora kudu nganti. Ngono. Aku wong paham terlambat. Tapi lumayan akhirnya Pak. Sampai ngono dadi pengagum luhut tuh sampai iya, jadi awal waktu sana udah demek wong wedok merkah Rasulullah anfil ulama. Berarti artinya lama ta ki napa demek. Ora kudu nganti napa? Ngono kok. Ora aku ora kerto. Yo ben roh. Wa intu sibuk lamun mekenani kang sira kabeh apa sayatun ka elekan kahadimatin kok dene kekalan. Wajad bin lan paceklik. Nah, Islam kena paceklik atau kancam kena paceklik ya kok hubungan sapa munafikun dia kelawan saya. Mana juga mandengki kena dengki kelakuan kok munafik. Munafik nek Islam seneng gak seneng, nek Islam susah. Jadi kena ngono iku ya kaya munafik. Wa jumlah syarat kita jumlah syarat kumutasilatun ketemu besarkan syarat kobus durunge iki. Wa mau te perkara bina umat antarane jawab lan syarat iku wa durunge iku kabeh itiratun temu tarito. Wal makna te maknane ngene annahum sak temne kufar temu mutanahuna iku kapek kabeh ya adawatikum ing dalem musuhi sira kabeh. Falima mongko krana apa tuwaluna padha ngangkat pemimpin to ngangkat kekasih sira kabeh hul munafikin lan kufar. Fatanibu mongko ngeduwe sira kabeh hum ing al munafikin lan kufar. Wa indas firu lamun sabar sira kabeh ala adahum ing atase pilarane kufar utawa tatakulan wedi sira kabeh Allah ing Allah. Fi mualatim ing dalem ngangkat pemimpin wong kafir utawa ngangkat kekancan wong kafir. Wa ghairihalan liyane mualah. Larkum atau la yadurrukum. Nah harokat ning jalalen la yadirkum Imam Syafi'i. Maling Imam Suyuti ya rada cocok sing napa? Mergo wa intasfiru wa tataku ya la yadirkum. La yar mongko ora bahaya napa kabeh kumira kabeh. Jika tridot wa sukune ro. Ya normal kan karena menjadi jawab dari syarat. Lah kira iki to wa domihalan domairo udiha la yadur. Ya sudah mang itu. Berarti nak layak durukum ya dibuat jawabnya terus layak durukum pokoknya jadi istinaf. Itu dewe pokoknya biasanya solusinya seperti ini. Pokoknya itu soalnya kurang pasal. Kalau nu gak ada kitab itu berarti Iqrabul Quran. Itu sekarang Abu Thalib panggil gede sama enten. Semua lafaz. Jadi judulnya Iqrabu Muskilil Quran. Jadi lafaz-lafaz yang Iqrabe iskal. Niku napa? Iqrab. Semua lafaz macam-macam. Mana aku tangi turu iso bet ngeropi Quran. Ya jarak. Ya perkarane ngoten. Kalau nanti saniki terbiasa nak gawe syarat iku jarang tak kei jawab jazm. Kok kulino enggak biro imam napa asis. Ya akhirnya repot. Tetep katut to bet jenenge anut mulai cilik nganti tuwek nganti mati ngono gitu iku masalah. Mungkin malah mesti asim terus, mungkin liyane. Iya wis malah iku. Ya tapi memang ketor maksud mosok sarwan fahab limillah dungkawalian kok. Ya rifuni. Ya, tapi enak ngono kadang kulino. Misal maca yaris ni wa yaris min ali. Ya gurune. Gak maksudnya misalnya lho, lain gak malah ya ora enak. Gak bener. Ya aneh nek kulino ya. Ya tapi yang penting ro, betapa itu tadi. Wong Quran itu karena mewakili sekian lughatu. Yang disebut apa bilisanin arabiyyin. Sekarang kudu kelas bahasa Arab atau kudu kelas Quran bahasa Arab. Bahasa Arab ono wa innahu la tanzilu rabbil alamin. Nazala bihi ruhul amin. Ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Arab dia menikah aflaha kudu siap. Masuk kita familiar menikah aflaha. Tapi tenan. Wong Arab ora iso tenan menikah aflaha. Aku tau kumur wong Arab tenan. Iku aflaha tenan. Wong Arab asli lho sing gak turunan. Wong aku tau jagoan wong Arab ora iso muni min aina cita ora iso tenan. Yo muni menencit. Menencit. Jadi makna cita kalau harokate hamzah dipindah ning lho.
Ini pantangan huruf ilat ana apa harokat menyenane elal kan. Yatu atu yatu ala wasi yaqulu mesti uskinatil wawu berkolisis kolit. Tapi nak kiai ustaz Indonesia yatu atu yatu tenang. Pasal wong Arab ora iso muni yatu. Mulane domas disukun perkarane ora iso muni. Lho iya kan elale kan yatu atu yatu uskinatil wawu berkolisis kolit. Domas fatoro yatu yarmi katane yarmi aslu yarmiu ala wasni itu uskinatil ya istisqali doma. Jadi misalnya ke wong Indonesia, yarmi atau yarmiu kena enteng ya sangai yarmiu ya tenang ya tubuh ya. Datang Jawa nah. Batang Jawa ya, nah masalah ngono-ngono. Mana wong Jawa ngaji bala ora paham. Perkarane pas dianggap abot itu jebule dene. Abot wong Arab ora iso yarmiu ora iso. Ngaji disukun kan alasannya. Jadi sukun ora iso. Iya, seluruh kue. Diketo. Lah iya muni yarmi we ora, muni yarmi we ora gelem. Wong Jawa muni Suparjo we iso. Bapak pirang-pirang dadi sitok Suparjo Subandrio we napa? Karo wong Arab muni opo Subandrio. Muni yarmi we ora iso. Kudu napa? Lho ngono nak kelambanan fi'il jazm ya dibuang lam yarmi. Semeneng nek bangsa buang semeneng. Wong greseng kok ora mari ra kasil-kasil bawa iki. Nah misale ro aslu ir'ai, sesuk karek ro. Tukange elal nganti bingung. Perkarane ro'a ir'ai kok dadi ro. Ayo sing dibuak piro iki? Mulane tahu sinau Quran, sinau tentang penulisan Quran, sinau kuwi tak semua aneh sama sing aneh tak sinau ning kabeh ujung-ujunge ku pancen wong Arab ora isanan. Ora iso tenan sing lafal kira ora iso, dene to kudu ro. Tapi mbok arani ro asline ro ya ora ya tetep menika ir'ai. Tapi iku maksud wis ngono iku. Mulane akhire arina saka kata ari. Ane nek ana rok kok dibuang ana Qur'an aro itu mung ya janggal pokoke bangsa hamzah huruf illah tu rawan korban. Rawan dadi apa? Korban itu kan ya dadi bahasa Arab ku gampang. Angger saal tumunia sing lapat 10. Napa saal liha iku potensi jadi korban. Maknane Qur'an yo gampang ben. Lapat kok ana wawu ya alamat ke asli. Dua iwe kok ora ketara. Kayak mako ida berarti wawune mime jaida alife jaida. Terus karek kok idun lungguh. Tapi nek kok idun maknane lungguh bareng mako ida sawangane ra lungguh bento kowe. Terus mbok preteli sing jaida ra kok ketara. Misale makoe mime buang, alime alife buang. Enggak dadi kok ada. Kok ada kan ilek maknane lungguh. Oh, tapi nek mako ida kan kesane kan. Wah kotopo. Mewah mana. Kumpang ganting kumpang gantung. Oh, mboten ora kudu nak, mboten kudu sudah. Kan sing oleh diidghamno kan termasuk mudah lam tamdud mundud. Nek ana alfiah lho wa fuqaha itu mudghamun fisakan dikaunihi bimut marir. Tapi nahu halal tu mahalal tahu wa fi jazmin wa sibhil jazmi takhirun kufi oleh mudah oleh umdud. Berarti alfi amr untuk kono. Kan jazmin wa sibhil jazmi takhirun kufi. Jadi oleh umdud lam ya mudah oleh umdud oleh mudah. Jadi oleh usdud oleh sudda. Berarti Quran nganggo sing napa? Lha iku mulane hebatnya Imam Sibawahi dene ngagumi Quran mergo semua lugat, semua potensi lugat itu pernah dipakai. Ya mau ono yar tadid, ono yar. Buan kula terusno ya. Mama jane takok bae iki. La yadirkum kaiduhum sayna. Mongko ora bae ana kumeng sira kabeh apa kaiduhum bore kodayane kufar sean babar pisan. Inna wa satamna wa lan perkara ya maluna kang lakoni sapa wong akeh bilya wa ta'ilan ta ya sira kabeh mukhitun kudat sing liputi alimun tegese sing pirsa. Faijazihim to faijazihum mongko mawa hum ing kufar di. Bawa to faijazihum de faijazihim wis padha. Angger fae bagus sabab ya faijazihum. Nah bawa to ataf kisah ya fayujan apa? Ya selalu uni-unimu ana faidah iki mongko malah.
Tapi yang jelas ngono beteleng. Aku tahu jagoan wong Arab aja ra iso tenan. Wong muni fi aina batnu kayu fen batnu. Jadi wong Jawa iku mangan, kan lagi sak piring warak to ta. Dene janggal, wong lagi sak piring kok. Tapane fi aina batnu kawa tengemu ning. Ini oleh ngomong batnu apa? Fi aina batnu ka cara kowe bahasa Arab latihan fi aina batnu kayu disingkat apa? Fen. Wetengmu diware. Jadi artinya kira anak lu mungkin kota flaha, mungkin sekali memang. Ilat Arab. Masih kabeh. Masih rap. Ya kemajuan. Inna wa ta'ala ta'ala menggunakan kau suaka dia watak ibu kita jatuh berkok alimun dengan faijazi mau kemarin sapa Allah ing kabeh atau faijazi aku di lawan kabeh wala. Gua kesuntuk kalau bikin